tahu-tahu edan. Ya sira kembangan guru dagang tahu ora. Lah jek datang nang dagang tahu bulat-bulir ya. Kok ben panggung kok sing nyandang bodro anger bae bakal balik ke sira dagang tahu sambel. Subhanallah. Enang ben kowe esuk manang ning masjid los. Ngomong ning sepikir sekalian gak berkono esuk kapan dagangan tahu los ngomong. Rungok dagang gurita ganteng tekan kana guru kabeh. Ku ora. Ini jembeli mengkel bes enggak yang konon kerong. Kidin jari emar aku ngenes sama kayak yang kenen si Radin. Jalan yang ngenes nang apa? Durung setor tak bange. Ya Allah. Ya sepuku nang kita ku. Hei, ber sing rasa. Ya sing rasa melingan. Ayah beli. Ya maksud nang hari masalah nih ngebang nih syariah. Nih bang Mekar ora. Ya orang mah ya harus biasa, harus kenalan sih Din. Oh kono. Iya. Karo bang wulanan, nanas bang setan, bang kewer-kewer. Iya, ya ketemen ya ber. Iya, ya orang pusing mana yang lebak pun, wong batu kok singgal minggu demeti kabe, wadin. Wong sayang sih, rana beli kering-kering, rabi ini rana kok singgal kesek tekek. Wong edan, sih rana. Kari apa-apa kok. Ya pusing nang mikirin, setorkin, wong edan. Ya memang sih, Radin, nano nemak, wadin dipikirin, wadin ya. Kari beli di emet, katun duit. Ya iya. Kari di emet setorahnya si renang. Ya Allah. Wong wadon riang laga wingin anem laju nang mengkadang ayam, Din. Iya, nang apa Jokono? Ya waya setoran sih dia kan. Oh, sehari atau Mekar? Mekar. Iya. Barang anu piras ini setorahnya wong wadon. Seket papat. Jen. Iya, iya dengan. Iya sari aku. Oh. Sira susin melaju-melaju. Hah? Berarti apa lo kono bae? Apa lo kono bae? Ya kaya-kaya mah beli beda pira kaya-kaya. Iya ningan. Jong kare beli demet ja prewen hari demet to ora wong lagi pola anak ayang kenen ora din ku. Rek aku nang jadi mah dagangan ora din. Ngemet bang syariah kanggo modal. Iya. Nang dagangane bangkrut tenang wong pada utang kabeh sira din. Oh kono. Jadi kanggo waya setor langka. Iya. Mulane gak wong watu lagi masuk meringis-meringis bae sira kono din. Jadi mulai kita mau kapruk menang nih uang suku sultan gini-gini kita ah. Oh dari sini aku jadi apa lagi bujang konon. Inang kita kejar ada emak karo adi sirah. Eh sirah bujang ya karo siapa? Karo adi sirah. Oh karo adi. Iya jadi aku yang ditinggal orang nih uang tua kura. Kanggo modalnya kita kedol lu masa karangnya kudin. Iya. Nih. Jadi ya terpaksa lah kita ya priwen sinok orang kudun rima sung sirahku. Oh iya. Jadi nih. Gelem beli gelem kayak kudu kita kununut nih wong sugi sinora. Ya iya dong. Kali masalah nang mangan-mangan mah bokat wis mending jar kita nepul. Iya. Wak. Iya. Ah iki kini hiburan nak king ki apes kini Din. Sira takon hiburan takon acara kini. Iya kin ki hiburan ki acara ki apa maksudnya? Kunjungan Mbah Buyut. Oh. Mbah Buyut. Apa sih bisa beli wacane? Sing metak-tak yang ngarep siapa, Din? Makasih metak-tak yang mengarep. Iya, ku. A. Jis duduk. Dari pertama ngeliat, blegedek. Blegedek. Tuli metak-tak. Metak-tak. Iya. Oh, ak, ak, ak. Oh, ya, ak. Ada sing meregek. Biar konon sih, kan, Din? Eh. Oh, ya, berarti ke. Ke. Tuli sing dakom. Oh, sing dakom. Em. Oh ya em. Tulis sing mangap ning jawur ya. Ah. Oh dadi pema. Iya bener kok, bener kono. Ana sing pating plilit cik kan Adin. Oh, sing kaya Bang oh, es kana. Oh, es lilin. Udo wong edan es doli. Oh iya. Tulik pun maning a ah, man dadi pema sa. En. Buyut kemasan. Ya, kok si pemasan ngenteni sejap. Alasan wong edan. Ya dah tenang sekolah wong ora tutup mah. Pari siapa? Aduh, kok si serak ning suarane ja. Iya serak. Angin nyeriwing bae. Kok si blek banget. Langka banyu ta, Din? Wis aja nginung-nginungan maning, ah, blek kena nginungku. Ben nginung. Wis aja nginung-nginungan maning, blek kena. Yut, buyut. Kona rangku panas sugi yut, rangku. Sugi utang. Loh, ya waru. Desa Bojong. Bojong kokok. Duh, Bojong kokok lo genai belentung kan Madin. Kin mah Bojong wetan. Oh bener nih kan. Pecel. Pecel lele. Pecel duduk. Hari kunci pecel apa sih rana ku? Pecel.
Kecembang, Rainira. Kecembang darangnya kecombir. Kecamatan kono. Oh iya, singkatan ya, Din. Ya iya. Kecamatan Jam... Jambe, lo singkatan, lo semaya. Dudu, Jambe, dudu. Kayak mau genang-genang umah, be Jambe. Jam... Jambu. Hah? Dudu manusia memang jambu-jambu. Apa unek? Jamblang. Jamblang konon, pokoknya dan. Iya. Orang ini jamblang, tapi aku suka ngelan. Ingat. Iya, tuh. Ih, kalesan iya. Ini temen orang gewek. Kab. Kabran temen. Yo, kabran ya. Temen mani. Yo, uripe melarat baik. Sini temen berat ke orang gewek. Kab. Kabel. Dudu nang dudu kabel, serang memang kabel-kabel anak Kristus. Harikun siapa? Kab. Kabut maning. Kabupaten Cercir. Cireme. Cireme maning, kecut kan mah Cireme mah. Cibun. Cibunut, plus mana wong edan. Wong sing aranane Cirebon biang ngelan, soak ngono bocah. Ya entar yang dhewe. Kabupaten Cirebon. Nah, konon. Oh, kene ngunjungi Mbah Buyut anak. Wong kene ki nang usahane padha sukses-sukses kabeh. Ya karuan ning oh, anu. Sing padha usaha ning Jepang. Iya ning Taiwan. Oh. Hong Kong. Iya. Ning Malaysia. Oh. Ning Arab Saudi. Cak wa dong kena wong kene wa supaya uripe mulia kabeh, sukses kabeh wa. Jadi di anu, didongakaken di situ wa. Didongakaken. Oh, ya kabran berkaningan. Oh iya iya Den. Dia hebat ya wong ancok. Entah temen dah ada wong durung lima. Jadi didoak nak kabe Den. Ya iya ningan. A'udzubillahi minas syaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Gusti. Muga-muga ha wong blok ae blok buyut kemasan masyarakat pada sugi-sugi kabe. Amin. Pada usaha sing tani pada sugi gabah. Amin. Pada munggah haji. Amin. Pada gawe umat tingkat. Amin. Al-Fatihah. Wala dolin. Ih. Setitik temen di. Aja suwe-suwe wong edan ngali maning. Ya bu ngali maning gue bener gak? Gue sisiran mah sedolim-dolim nih. Lebihnya lagi kanggo, lebihnya lagi maning dari gajah bergelis. Patah kanan nih kan. Wah ini kan siram mah keburu bilang temenan, aset temenan siradin. Kau siangin dan nyerebang bapak di nangkan nginum. Ya nginum bapak silah karena meriah. Rangkinang jari yang madin pengen ngibur buyut, ano buyut kemasan kan itu. Oh, udah disampeanku wak. Iya nih kan ngibur karo apa wak. Ya kita kunang karo duit wong durung dibayar orang din. Bukan karo jabur. Jaburan kita orde. Jabure ora din. Kok ngupai beras. Beras nang ordoe gak bae. Arikun karo apa jekon wa? Kita menang ibur soten kanggo tembang din. Sampeyan bisa nembange? Oh ya bisa kita mah. Bang nembang ku modoan MC ne. Ayo MC ni din. Ya iya dong. Ya kecil karo MC. Yuk cak ayo MC ayo. Awas sing kaya lagi sore MC ne. Kaya lagi sore. Ya iya dong. Assalamualaikum. Wong edan sira goyang. Bisa aku sing gede suaranya aku uang edan. Oh sing gede? Ya iya dong. Aku sisirah merengget dari uang udin. Ah. sirahnya bisa tau ngelak setruk uang edan. Ya persis din sirahnya maning. Bisa aku sirah ada gagah. Ya wes lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh iya nih kan sitik maning kudu pak. Semonokku. Ya kurang gede dong. Renget gue sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Titik mana wak? Semono kudin. Ya orang wak. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kono wak. Semono gede nih masih kurang. Kurang titik mana wak? Sandiwara boy, wis man toleng-toleng bae maning bocah ini kok. Terus aku nerangnya buta bukan mah.
Kusi wani mengkel. Sira mah kasalang amis ini kaya budak. Sira mah kasungal apa semene kurang gede, semene kurang gede. Oh sira tok kaya besini bae. Kenang ah. Waktu nawis bengi. Iya ningan. Oh kanggo kanggo masyarakat buyut atau anak putune buyut. Kemasan ya, desa Bojong. Panitia kabeh. Iya kabeh, oh. Desa Bojong Tengah. Iya. Panitia nah. Lanang. Panitia wadon. Iya diperadak, diperutuk ya pak. Iya diperutuk kabeh, dibakarilah. Iya ningan. Sudah mah diperutuk cik. Oh kanggo sing di tempat istirahat. Oh. Oh matur kesuwun rang ngantun turu. Iya sudah mah turu baik. Ya daten nang ya prevensi wong wis tuwa morah. Oh kanggo wong kene kabeh, kanggo para pedagang-pedagang. Iya. Pada laris-laris. Kanggo bapak kaji, bapak RT, mimi RT, bapak kuwu, mimi kuwu. Bapak lurah kabeh di Pratak, kanggo anak putune Mbah Buyut kemasan. Enang. Lah. Ah, kanggo rombongan bapak panitia. Asik. Kanggo bapak Buyut. Bapak Kadus, manggo Bapak Kadus, sing paling ganteng dewek. Manggo Nok Nina, sing wonten ing Singapura, mangga diaturi dalan. Mending.